Catur Sorowati Widiawati Kang Pusnata Siyaga setunggal mongko saji kajengeraken sowanipun Gendho Ayu Sandi Samara Sekar Madu Selamat siang, sugeng siang, Dek Santi Samara. Selamat siang, sugeng siang Bang Yoyo. Sehat deh. Alhamdulillah sehat Mas. Sudah tidak ketemu sedangmu tambah. Wah. Tambah ayu. Hah? Tambah ayu. Aku ora kondo. Tambah apa toh? Nek awakmu sing ngarani ya tak iyani tak amini. Muga-muga. Tambah kuru yang jelasin. Oh, tambah. Gitu. Kurukan. Kurukan untuk Santi. Nggih. Sowan ing Suwaru Tanjung. Ngerayun. RT 2 RW 3. Nggih. Mliginipun ing Balis Mageng Ibu Maratini utawi Ibu Andri. Nggih. Di hari bahagia calon mempelai yang sedang berbahagia. Nggih. Mbak Wiwin Imbar Sus Pitasari. Kleru neh. Kleru neh. Kok klera-kleru to Mas Ket mau? Wajan. Mbak Wiwin Imbar Suspitaria. Nggih. Dan Mas Wawan. Dan Mas Wawan sinten? Saking panjangannya Mas. Bausan Lor nggih. Mbak Wiwin dan Mas Wawan Mas jodoh Wawan. Mas. Pas. Wiwin, Wawan. Nah. 2 W. Ya. 2 W. 2 W. Double W. Karo bojoku ya jodoh ngono. Sampean? Aku kan Febriansah. Bojoku Ayo ngepik-ngepik nih. Febriansah. Ya. Bojoku Pai nemen Jodoh. P 2 P. Iya. Mbak Wiwin Mas Wawan kan 2 W. 2 W. Nek sampean 2 P. Febriansah bareng ilat Jawa. Febri. Febriansah. Oh ya, aku lagi ngerti. Paniem. Ngerti ku ki Narto ngono. Narto ki lek kancaku sitok ae. Oh iya. Nggih. Mbak Wiwin bahagia hari ini. Alhamdulillah nggih. Raosipun pripun Mbak calon nganten? Greget, Mbak? Napa mboten? Mboten. Biasa. Biasa mawon. Padahal urung terbiasa. Oke, padahal ijabe benjing lho. Ngene lho, dadi pun biasa gitu. Nggih, dianggap biasa mawon, slow mawon kula sian niku. Nggih. Badhe ijab. Sampeyan rabi ping 3 kae rasane ya biasa ngono, Mas. Sampeyan rabi ping 3 kae rasane kabeh ya biasa ngono. Pisan. Pisan sing ning kidul. Pisan ning lor. Siji, bojo iki cukup siji kanggo selawasi. Iso dadi bojo ning donya lan akhirat. Amin. Muga-muga mempelai berdua nantinya menjadikan kesemuanya cita-citanya diijabah kinabulan, lang-lang menjadikan jodoh dunia dan akhirat. Amin. Donga sing apik sing becik kanggo Mas Mbak calon nganten dan juga Mas nganten. Sinaosa menika Mas Wawan maksud wonten ing dalem Baosan Lor. Yes, ijabipun benjing. Jam pinten, Mbak? Jam 8. Mula jam 8 kali cepak-cepak biasane alik siap-siap wis kok jam 3 isuk. Niki campur sari ngantos dalu. Iki engko aja ngantek bengi-bengi. Udah karo jam 8:30. Lha nyapa, Mas? Biasanya jam 11. Mbak calon nganten harus istirahat gitu, Mbak. Lebih awal. Jadi jam 9 bubar ngono. 8:30. Oh, 8:30. Nggih, Bu nggih. Mboten Sedi. Nggih iki caos kotelipur Dik Santi kunjuk mateng among tamu among rawuh keluarga ageng para pepunden para rawuh mliginipun kang wis kepareng ndak sing pangwahan pargen saderengipun ing mangke jumbo ing seratan jumbo ing iber-iber utawi nawala menika campur sari versi tayub ing mangke nggih katur ginelar iki lelipur katur mugi saestu ndadosno regeng gayeng swasana ing pangwahan pargen ya nyawiji karya Nirwana Audio Sekar Madu campur sari dados.
Gumreget rebut ning ngarasa. Bersama Sekar Madu Cari Perusai Nirwana Production. Wonten mingke nggih semangat Mas. Kandhane kok. Nggih. Mulane tak merengke saka kene rumangsaku. Wah, iki bareng langgamu ki nyemek-nyemek penak ngene. Piye Mas? Kaya campur sari kulunan. Tegese ya Tegese piye? kulon tenan iki. Kulon tenan. Ngerayun bagian sisih paling kulon dhewe. Nggih, leres. Base kami Sekar Madu. Bagian tempuran. Nggih. Tur ya ki paragane ya jangkep genep. Nggih. Ten sing saking Pacitan. Nggih, Ponorogo mliginipun nggih saged nderekne. Wah, alhamdulillah. Pak Antoni kok saking Pacitan, Klorok. Mbah Ren asli Ponorogo. Nggih. Mbah Gipol asli Pacitan. Umbul ngagek. Lah ngagek. Ngagek Pacitan, ngagek. Umbul. Nggih. Nah, iki kirun saka ngagek. Mas Jarwo asli Ponorogo. Nggih. Terus nek Mbah Nyi Sumarti Weru Pacitan Kota.
Weru Pacitan itu. Iya. Oh, Pacitan. Pacitan. Nggih, Pak Anto asli Ponorogo. Nggih, Mbak Kakung Min Ponorogo. Nggih, Mas Haji Ponorogo. Jan. Yang dari Weru suaranya mana? Dari Weru? Dari Weru? Yang dari Weru, yang dari Weru. Dan nggih, rezeki yang sing rawuh. Nggih, katuran pinara. Dek Santi kari sak dulit ing maribasan bacutke. Kali sak nil ya Mas. Langgame. Nggih. Wilujeng rawuh kunjuk dumateng para pepunden kita kang wis kepareng jeneng pawahan margen dhateng ngantun sugeng rawuh ki kunjuk dumateng ing mangke kang merasaken lampahipun langan beksan para petayub ing pawahan margen pun panjenenganipun Bapak Pramugari sampur nggih Bapak pepunden kita setunggal tembang atur J Santi tawis tunggaling langgam kung wis katur mbok pilih setunggal monggo sawiji langkung rumiyin Sembah nuwun Mas. nggih aturan pinarak sawetawis